Halo, tak jawab Lerpiti ya, kemarin enek sing DM. Mak, pelajari aku jadi affiliate dong. Boleh. Jadi affiliate itu followersnya minimal harus 600. Tak delok followersmu durung sampai 600, nggih. Kalau followersnya wis 600 nanti baru daftar affiliate. Nek wis daftar affiliate nanti bisa masukkan produk-produk di ngene talasemu, nek ngene showcasemu. Nah, setiap kamu bikin video, posting video, posting VT-VT-mu, nanti ditautno ndek ngene videomu. Nanti nek ada yang beli, ada yang CO, ngono iku komisine masuk ndek kamu. Ngono guys. Jadi minimal followersmu harus 600 dulu. Nek wis 600 baru bisa daftar affiliate gitu ya. Sepengetahuan aku loh ya. Oke, selamat mencoba.